sesuatu lagi untuk menghibur panjenengan semua yang hadir pada malam hari ini di pernikahan Charles dan juga Nisa, dan tentunya ulang tahun Queen Asri yang ke-5. Kita tampilkan ada Niken Salindri, Afi Mayangkara. Lah, sumangga. Leh. Kowe mesti ngejak guyon, ngejak isin aku ya. Aku kadung nyeluk, lah sumangga tibake lawiran. Lali ra baba. Lho wis tak baba. Kamu tadi, ayo. Ya. Satenane. Sampai dong. Satenane aku. Oh, udah sama dong. Ya. Oh iya benar.
Kesuwen. Tanggo tombo Jroning dada. dodo Aku ngono nih. Apa? Wis terlalu umum. Lah piye? Kanggo tombo kangen jroning dada. Wis terlalu umum. Lah sing gak umum piye? Kanggo tombo kangen jroning dada ngono tok. Ya elek to, Nok. Garapan baru iki. Oh, kurang kok baru malah rusak. Ini loh ibu minta lamunan dulu dari tadi. Aduh tuh wis yakine lamunan. Lah Lah, piye piye? to? Liane Bu. Yo Yo, jenenge wis kuwi. bila gambak nikan mau ngono. Lah lho. iya. Ya. Nah, mungkin ibunya bisa ke sini nggak apa-apa. Ah. Dengan ibu siapa? Bu Ari. Bu Ari di situ Ini saja. saudaranya Bu Erni. Oh ya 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 ya. Dari Tulungagung ya tadi. Dari mana? Nganjuk. Oh dari Kediri. Sok tahu sama ini. Sandinya sing kok Tulungagung sandi. Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan. Ini lagu seneng. Tresnaku mring sliramu sayang. Sayang ning bulan kang sumunar apya ring taman yen sliramu kang dadi lamongan. Oke. Nanti kena ya. Ya. Oke, bersama Mayangkara dan Niken dan juga Afi Pelangi Ojo Lendeng. Lah, semua. Mayangkara. Oh, enak deh. Sumriti angin ratri tansah anteng setya drajan terlenti ati
kok gak? Sing di. Nah, gimana? Pindho samudra pasang. Kuwi pales ya kayak mau aku. Nglogor Berapa? Pindho samudra pasang kang tanpa wanganan. Terus sih nang piye? Ya. Bendo samudra pasang. Gak ngono. Pindho samudra pasang kang tanpa wanganan. Ya wis ngono kuwi lah. Ya. Iki cengkok angel lho iki. Yo percaya. Iki lek rasa Iki nek kok gawe 3 dina 3 wengi lho. percaya mergoke ratu lamunan. Ratune ya Mas ya. Lho, bako bongkong iku gege nggawa virus cah kira-kira. Ket mau men Kok bokong Lah kok bokong to namane muni? Hongkong. Hongkong. kok bokong. Ndek niki kan dari China. Dari Hongkong. Dari Hongkong. Mas sama ngerti gak ning kono apa ya? Nyapa. Enak Mas. Enak piye? Ning kono ki panas. Panas malah enak. Indonesia malah Ya kentang-kentang. Indonesia ini malah Malah Tapi panasnya kono panas-panas sejuk. Oh, Ora bener. kaya ning Indonesia, panas ungkep. Yo, panasnya kok kaya ngene. Yo, saiki wis melanglang buana. Melanglang buana. Amin. Dijogo kesehatane no. So Oktober September Mas Ning di Hongkong nek. ke Korea. Oke, lintas negara. Tanggapan. Iya. Tanggapan. Ditanggap Kim Jong Un. Hah? Ditanggap Kuwi sapa? Korea Utara, Mas. Berarti kan Korea. Dia adonya Korea Utara. Ditanggap sapa? Ditanggap yo kono acara menghibur ngono kuwi. Oh gitu, menghibur. Sok Februari Mas. Maaf ya. Februari nanti loh. Ning Hongkong lagi toh. Hongkong maneh? Bersama Mayangkara. Oh, ono to. Tenan. Iki kabeh melu wong-wong. Sinden, Enggak, Mas. anu penabuhe anyar. Wah anyar. Oke, gawe wong Hongkong kono ya. Nah, tapi engko mengatasnamakan Mayangkara. Mengkara. Anu kok sindane ya kok kene. Ora ya, Ora, Mas. ora. Ora sindene kono. Yo bener sindene. MC yo wong kono Mas. Heeh. Mulai ada. Ah, dhewe gak usah Tak melu. kira. Nyusul apa piye, Mas? Ngomongnya. Nyusul ya dhewe. Nggih mangane bingung kok nyusul ning Lah iya, Hongkong. lah iya. Ya ra, ya muga-muga ae. Ya amin. Ya, Nah, semoga ini Tapi aku no samarku kok nek ngejak cacahku ngisin-ngisini. Bener wih ngejak aku malah nemen kok ngisi-ngisi. Aduh kok malah ngisin-ngisin. Nah, iku munggah lift kok sandalmu cepot. Aku yo rasa itu. Ning kono kan tidak boleh merokok sembarangan. Oh, tidak. Aku ora ngerokok, aku ora ngerokok. Dilarang merokok sembarangan. aku Terus kalau mau nyebrang aja ya kita harus menaati rambu-rambu lalu lintas. Pas ngono, enek peraturane dhewe, Mas. Ning Hongkong ngono kuwi ono ya. Dadi umpama mlaku-mlaku ngono saman kan ngono. Ning kono gak enek kendaraan, Mas. Kita tuh semuanya jalan. Oh, jalan. Tak kira miber. Gak usah melu pas pegel kabeh sikilku. Lah iya, heeh. Nah, wis rasa melo ya ngisin-ngisin. Sing-sini. Mas Bambang sing-sing. Ya, Nyanyi apalagi lagi. Saiki jam sudah menunjukkan. kurang setengah jam. Ya? Yo. Ayo lho, amane pate. Wis sok mau. Urung sing kuwi. Wis. Anana pate ya, anane guguk no. Kok nok no? No. No. Widu abalak. Muga-muga ditebeni saka bilai kabeh. Oh, no. Amin. Versi Thailand. Versi Thailand. Kuwi lagumu wis kon ndi lho kuwi. Wis dinyanyine wong Thailand ya iso lho. Lah emang ini Bar dibablasne karo lagumu. Ayo sayang culik ngomong tak kira wong Thailand iso nyanyi AGPT. Kene. Yo nyanyi Ya. anana APT kok ditibakne anu ya Mas. Apa? Tiba geblak anu tibakne geblak? singkong keju. Oh, Merah jambu. Merah Oke, jambu. merah jambu. Baris Kau bilang cinta Merah jambu kok kuwi to? wis singkong keju. Cintaku hanya. Singkong. Ya. Cintaku Saiki hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Ngono ya. Jajal anana pate. Sapiro? Ya. Anana pate ye. Anana patiye apati tete na apatia apati tete ke apati tu apati kut apataye Mana. Anana patiye apati tete na apatia apati tete Keblak. apati kut apataye artikulasinya harus jelas. Yo. Mayangkara. Asik. Jambu merah. Merah jambu. Asik.
saja yang di hati. Aku tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Elek terus. Rinduku hanya kamu, rindu hanya. Ayo tarik Mas Bisma. Oke, set. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya untuk kamu. Untuk kamu. Dari rambutku sampai ujung kaki, semua ini hanyalah milikmu, oh milikmu. Kulit dan jantung milikmu, lahir dan batin cintaku padamu. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hanya karenamu. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya untuk kamu. Untuk kamu. Dari rambutku sampai ujung kaki, semua ini hanyalah milikmu, oh milikmu. Kulit dan jantung milikmu, lahir dan batin cintaku padamu. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hanya hatiku. Lihat pohon pisang bila berbuah mahal sekali. Itu yang takkan mungkin terbagi-bagi. Kamu cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, Rindu aku. Ya, Sandalmu di Mas. Sandalmu. wis ben tuku neh mampu kok. nyapa ya? Hilang kok Ya wis ra pengen balik oh ya. Ya wis. pengen jane. Ya aku ra ero. Ya kok dudono ya. Aku tak kasih ya. Iya iya iya. Ya, iki kurang sithik nok ditimbali kabeh ya. Ya. Oke, yo. Mbak Putri karo Mbak Rinfi.
Ini. Iki mau sinden-sinden dong gawe sendal jinjit lho. Wis nggawa sendal jinjit effort to. Effort. Lah kok ra sida. Lah apa? Ya sampean aku tukono pisan sing dhuwur lho. Tenan? Ya, Ora mau gawe. Tak gawe. Anu sing jinjite ngarep ae ya. Ya, jelungup no kancane geblak no. Ini. Ya. Mungkin ada request lagu dari Bapak Ibu tamu undangan. Anteng-anteng ya wong kene no ya. Nah, wong kene anteng-anteng. Aku sampai bingung. Wong Kediri iki dikeki tontonan bengi iki ngantuk. Biasane nggih nyuwun sewu. Sing mirsani. Ngantek munggah panggung basane. Wek. Ya marai anu nduk dadak. Jadi memang ini spesial, dispesialkan untuk keluarga. Ditutup saya. Ya, tajake. Ya, ya Mas. Sembarang lagunya apa? Manut. Apa ya? Barang. Mau requestnya apa mau enak ayang-ayang enak apa nek mau? Ayang-ayang ya. Ya. Lah ayang-ayang didebun capapat kan wis pas. Heeh, Mas Bambang gak usah nyanyi. Gak usah suara aku bliru kok. Yuk, ayang-ayang. Kami dalam rencana ya, Mas. Oh, kawin dalam rencana? Oh, kawin dalam rencana. Oh, catarong iso ya wis. Ayang-ayang. Ayang-ayang nah. Gua jom bingung nih sing MC. Ya. Owe. Ya. Ada Niken Salibri, Rinvi, Afi, Putri Nopelope, Mayangkara, Pelangi Audio and Music. Rasane ati kananda sengiting dia hanya aku kowe labuh katresnan oleh bagus aja ojo seleka tresna pancene tresno kuwi ake pacoba Selira
terakhir disiapke, ngono ya. Oke. Heeh. Nah. Nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menika sampun wancinipun campur sari. Ya Allah. Dicobar apa ora? Sum anakmu sum. Menika sampun pamit undur diri wonten ngarsa panjenengan, matur nembah nuwun kagem Pak Yusuf dan juga Bu Erni ingkang sampun kersa nimbali kula sak kanca mayang Karaniken Salindri. Mugi-mugi sabibaripun adicara dalu menika panjenengane tansah pinaringan kesehatan, pinaringan rejeki kang langkung kathah, selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa. Kagem pinanganten sarimbit Mas Charles dan juga Mbak Nisa, semoga menjadi mempelai yang bahagia dunia dan akhirat. Semoga tetap mendapatkan berkah dari Tuhan Yang Maha Esa dan diberikan karunia putra dan putri yang nantinya akan menjadi anak hebat dan kebanggaan keluarga besarnya. Matur nembah nuwun kagem Pelangi Audio, Niken Salindri Family dan juga teman-teman YouTuber yang lain, matur nembah nuwun. Bapak Ibu tamu undangan dan juga keluarga besar, saya ucapkan terima kasih. Semoga panjenengan juga diberikan kesehatan, diberikan kelancaran rezekinya ya Allah. Nak. Kurang sithik. Iya. Matur nembah nuwun mbok bilih kula sakonca anggenipun gegojekan anggenipun paring tetembangan enten kirang botenipun sekitanipun kula nyuwun agunge samudra pangaksami. Matur nuwun, sugeng dalu, shalom. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki wong dudu lincah ya. Yuk. Ya. Terima kasih semuanya. Bersama Bayangka. Wong pakasota